Jatahmu ki ember ireng lho. Kuwi mbah lanang no, aku dhewe. Ember ireng sih. Aku kok. Iki kedap. Sandian Pak nggih. Iki lek sing keburu napa, Pak? Gorengane sik kathah lho kopine. Pundi wae tiyang. Yo kali Mas Supri didongani ben nyup to niku. Nyup Mas Supri iso nyup nih. Gletakne Mbah narane. Pak, kopine Pak. Nah. Absen ini Pak ya, sing Apa? Mbak. Mbak nyane. Kan wine ngono lho Ran. Pak, monggo Pak mriku Pak. Kopine Pak. Endi wine? Kuwi ta. Kucing. Aku rasa mulai mari Beb. Iya. Ingkang sampun asal timbo pundi wae? Niki. Niki. Sing absen Den, Pak nggih. Absen niki. Pun absen. Pun absen bareng Pak. Heh? Absen kok. Absen Den Pak. Niki sak asale lho Pak. Tulanan duit ngene iki. Pun. Oh, iya. Bapake wae wonten Pak niki. Baru ganti kan. Iya, apa nih apa bau nih anu yo. Tahu yo. Ora apa-apa. Kita apa? Asale nggih. Sak asale lho, Bos. Kalau kan tambah cinten sesuk akhire kula goleki kok. Dino banci. Pun Pak. Jadi kan piring nopo? Apa kuwi? Putih-putih. Mriki Pun absen dereng, pun absen. Pun tanda tangan. Kale mboten napa-napa, Pak. Kowe iki teko keri kok. Teko keri ora padha teko keri. Absen dereng Pak. Absen Pak. Si teko keri oleh apa jare? Pemain absene. pemain Nogo. Pemain Nogo 3 kali. Pundi pemain Naga? Masih. Pemain Naga nggih. Pundi pemain Naga? Masih 3 kali. Tak tutupne golek pemain Naga. Yo malih kan. Sip. Oke, Bos. Ya. Ngopi Pak De? Yo, Oke. Ah, oke. Ah. Oh ya. Oh, bagus. Bagus. Sakti pendekar. Manut lepon ditambahi. Sabun sabun. Pemain Nogo piring. Pemain Naga 3 kali. Iya. Tak tutupne kan penusi Naga. Nggih. Gambar. Dorong sih kan. Engko modang-madange oleh piring engko. Niki. Amit. Nah. Iku ngapunten nggih, Pak. Pendekar kuwi to. Wah, Acarane iku yo soalnya kuwi. dadakan akhire kaose rung dadi. Tapi kula saged tahak Wega. Bal kuwi kok. Sisan lek. Anu Mbah Darmi. Wis jual. Apa deh? Kuwi karo Maiman. Apa? Ono wis tak absen. Oh, sasen. Nek kowe ndi apa juga? Urung. Iku karo piring sita. Karo piring sih tak? Heeh. Piring niku sita. Piring le. Sabun. Tak ta. Sabun Pak. Piring. Piring yo kowe kok sabun. Iki lho le. Iki lah kopi. Bisa bener, Mbak. Enggak. Piring diajak Piring tek, sabun. Sapa sing ora absen nggih? Si telas kula pendhetne sabun. Ya. Piringnya telas. Heeh. sabun apa ta Pak De? Sabun masuk. Gambar gambarnya wow.